wonten dalu punika lan ugi tasih dipun sekuyung dening teman-teman yang selalu setia, teman-teman YouTuber Bolong Kopi Tulungagung matur gunging panuwun. Mbok bilih menika sampun titi wancinipun babak salajengipun wonten Sri Kandi saking Mahesa Budaya kados pundi sumangga kita pirsani malih sesarengan kanca-kanca amburadul wonten dalu punika Mahesa Budaya. Ya, ayendo. Ayo Mas Rayuno kira-kira Sri Kandi sing ati-ati Mahesa Budaya ayo deh awas Gera. Ayo deh Era mah ayo Mahesa Budaya dikepenake jogetane ngomong mesan kali Sokromo Tulungagung. Mas opo wis
ayun kaya gawe kumon takon sarta rukun akeh sayuyon ganti srana iku ketok jenuk nyawiji ing manemu jenenge kamu lampai pun ayun-ayun ya ayun-ayun ya Pak mapan katepan lan kok beneran Sirnek Moro Sri Kandi Kang Kanton ayu-ayu Pak Suryati Manwa ayu-ayu kira oh bener yo oh ya jos yo iki lho sing diarani Mahesa Budaya Kang ijazahnya leladan kali Sokromo tulung kegupan Bapak Miswan Yogir oh iya mak lo ya oh ya oh jos lo ya nah oh iya kaya mangkene sing ngendang sapa man Mas Badrun ya ontang-ontange Sobantara man ha oh iki matur nuwun Mas Rio rawuhipun
sayang akeh priya nada boyo sayakti kena kanggo tulodo jane slowan amatiku sono Bahasa budaya dikepenake goyangane yo. Lo yo yo yo. Lo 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 lo. Yo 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 yo. Dikepenake dipekewenake ger Sri Kandi Mahesa Budaya. Oh iya.
Oke, sesarangan Mahesa Budaya, sesarangan kan UMKM Tulungagung Motor Pabrik Gula Mojopanggung. Sapa kae nganggo klambi biru saja pantes ora katone ayu yen tak sawah amung guyang guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa di aku nyanding sliramu prawan desa anteng tur ya luku awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngelu Dek Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora nguwati Dek Sutini prawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji aja lo apa dek bakal tak turuti akhlami anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu kelemo tak rabi Jos. Yo. Ye a. Ye jos. Lolo. Ye a. Goyang Siti. Jos. Ye. Nolegi matur gungi pandur Abrika konco-konco Bali Rejo ada Osin Audio matur sun rawuhipun wonten dalem mriku sesarengan Mahesa Budaya Katurang Pinara yo hey oh oi hey yo oh la hey oh hey yo seeta ayo duk dikepenake goyangane yo Mahesa Budaya
Ibu sing ireng manis sak Jawa Timur. Matur nuwun rawuh Ibu. Monggo kandoran minarang Mas Tiru. merapat kere lho. Ayo. Mas. Kanca-kanca ngantru matur nuwun. Kada disendang dalem rawuh. Oh, ayo. Iya. Oh. Ayo. Ayo. Iya. Awas, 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 sing hati-hati nduk. Ayo Gera. Bos Titi Wang Cini. Sesarangan Maisa Budaya dan campur akan gelandang sejuitan ya. Iya. Rampak sekan di kembara kadai kontor sekawan. Oh iya. Panen keskan bos nanti Gera. Ayo longger bel apel. Mas Abdel kalian Mas Diri Sirawo man. Ayo, monggo pinana. Dek Liro lan kok di situ. Dek kalian situ sing alon-alon wae hati-hati ya Pak. Yo to mandang gemprang-gemprang ana ban lesan sing kalodro inderi sang raseksa sarwi lumambah anyek-anyekan sampekakan bagatan samulat lirto jiwat sang rumangsa nasa bab kasuhayan. Ya to mandang gemprang-gemprang ana bahan lesan sing alodro diri sang raseksa ana mutap sarwi lumambah anyek-anyekan sang iki para dulur-dulur para penonton sedaya Gusipun wonten ing dalu punika nggih niki mau sampun dipun aturaken mangkahipun wonten Sri Kandi kang jangkep cacing wonten sekawan pramila niki mangke uga bakal katuraken malih atraksi terbaru